muntum-muntum ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijes? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep wakil budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti ta manane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Pijes karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijes kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar ya. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lak gesos wis.
blegegek ugeg sadulita mel kok gawe marem wiwit aku momong wong tuwane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nala Gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel wah jan ya melu marem ya terus arep mingsak nyawang we awak dhewe yo ngerti laire Ndara Wisanggeni biyen piye awak dhewe yo ngerti laire Ndara Antasena biyen piye laire Ndara Karkaca piye Ndara Abimanyu piye laire Ndara Antarja piye saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya terus heeh aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen ya bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijedi dijer awake bualunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya terus ayo iya mula nek nesu awake kaya tembaga oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh balung apa wesi terus dadi wesi kabeh marang yo le omong kleru ora ya entuk wae aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti Sesar kuwi. Wah. Mula rak wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki laire ning ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi ning lakone. Ora kok ndur lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesana sing nyetel HP ya terus. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, Kaisro ting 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 ting. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng. Kula tampi Ndara Karkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar nggih kula tampi Ndara Abimanyu iya Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti Siwa nggih kula tampi Ndara Wisanggeni bekti kula Den iya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana Ndara Antasena bekti kula katur ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana Ndara Karkaca Ndara Antarja bekti kula katur ya Nala Gareng tak tampa ya Nala Gareng tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya Nala Gareng tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa. Ndara Karkaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Karkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngendhake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku sampean iya lah sebabe
Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka ngrandu Gombala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangke riyen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti kelawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe, nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majapahit. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majapahit. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat 5 Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku mengke semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndrawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndrawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndrawati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun kampil Dharma Kusuma.
supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh. Nek ming tempe ya suwe 3 dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken. Muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing gumarenggeng samya pirembagan dadasaken mangke dumurujug tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat. Kaget. Niki rak Penembahan Durna to, Penembahan. Kanthak mleguduk swalo gembol Semarante. Awela.
Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penemban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penemban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Petro Kantong bolong natampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Sanget anggen kami dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kami dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tampanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tating-atinguki. Tating-atinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake basaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbok iki yaine gedhe dhewe, Tru. Mbok ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya, ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane, ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang keberbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binayang marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar praptaku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe
lantaran anak Prabu Duryudana kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi gegayuhanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari flotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe drana picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kualik ora. Heeh. Anggepe
Rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup neng ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Hah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti ta marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lak gesos wis. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lekku crita, tuna aku. Apik kuwi gayeng. Dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana?
Kok sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa? Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Lah gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagancana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon macan nang pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dia ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke.
Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge njaluk pamit Siwa Semar. Wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono unekke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Monggo lawange ra ditutup mar, mbok kamar mandine dikai lawang. Mbokmu adus. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Kowe ya mara, diceluk. Pancen setan lanok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek, pripun Ndara? Sinambi ngenteni rampunge pakaryaning Kakang Antasena Kakang karo Kocolan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning Karang Kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangke nek pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhaing kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petruk nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Walah. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit saniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru Tru, aku wis meneng ket mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru seragame wis terus tipes. Karang lek ku mikir jero e. Ayo mergane, karang apa-apa iso njukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe marak ngandhake seragam merah.
Lah merah ki ana loro ora dijelaske esuk merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kuwi sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Heeh. Ya minta pujake-pujake sesuk nek do kleru ikete. Aku memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase? Wah. Mula pono kawan padha kembelo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ndelat resi abang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoki ngaradan Pakde Surtayu kundul ora. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Surtayu. Ayo.
Tutuk godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis. Pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngapa tambakan sing tenanan nang ngapa tambakan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane? Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek sampean ngapusi kula semenang tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-brek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene. Tendangane ora. Pendhita macem apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranan mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, Yan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, lena pangedhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuh. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to.
Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa. Batinmu muni mandek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Oh, biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki itu bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan niku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye?
Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telane to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah kok. Aja balekke kok. Wis kowe ra sampe santai wae to, kowe ra sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong wis wae. Oh, wah kandhane kaya do gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangken ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan garing timbles saka ndir Gantara. Entek kok ya iki. Kok wis ora gelem banter ya. Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblok kira sapa wah sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek hati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Menjane Bagong keceron iki lho blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Mantel mencelat kowe. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Aduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Mosok nyanyi dangdut ya mbuh ora ngerti ora. Semengane werna-werna.
Nek ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti isin nang kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalahe ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok, Tru, mbok ya wis. Ha iya. Lah kalau bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawiga ing diri, Tru. Den prayitna semuriris seka balik ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Ciwa Badranaya. Inggih, Siwana Yantaka ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding Pustaka Jamus Limasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkahanggra sesumbar Lindho pami konceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi ing Abimanyu
ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal owol maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan. Syarat seranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye. Teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Dian Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca. Nuwun pamunten. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel. Mila sak mangke Gandeng Patuwuh Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang sak mangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun. Bebasan putung kabandhemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Patuwuh Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Wah, wonten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tan mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun. Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu.
Pamunten. Mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa. Nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwanaya Ntaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Kaka Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Lima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungkasing pamanmu. Kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgodani. Kula aturi paringaken Paman. Lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yana tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja. Prabu kula ingkang sowan. Eneng apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Ntaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepunden Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Lima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Rayo binatang paresmaning jajalan sukertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala.
Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradan jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngampil Kyai Nenggala iku padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Jajalan Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendharat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja. Kresna inggih Kakang Prabu. Kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sak jeroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggriyang Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Ngono, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna.
bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den. Apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena? Leres mekaten matur nuwun pun paring ngampil kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Anom? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Ndara Antarja to? Ya. Lah pun di pusaka Nenggala. Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mung sekedap kok. Niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gothang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdi pun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti tulus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhke kalipun Semar Badrana. Kilak tadet saliweran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwan Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Hus dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggelangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.